sembah nuwun kula pambuka saking Gothek Muara Laras Mas. Saben bengi nyawa nayep sik sabar wong alon-alon wong urungane Pak Agus wae maha bisa birin enak ya kan lagi live lah Kang bojone yang nonton jare nyong delak wong lanang kaya temen ya iki ya temenan yakin hayen memajang mungkar janur kuning hup nah live streaming bojomu ya nonton bojone nonton alhamdulillah bayaran campur sari wis lunas makanya pokoknya yang penting seneng-seneng kena orang gawan kotak belas orang masuk temenan yakin ora masuk yang wis ngomong kalimo anggar gemes metu tetep nganggo kiye bae aja nganggo liyane kae penting melutak ora genah kembang wae yale yale kembang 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 hey ya cengkokmu lebih bingung rai. Ya. Nek biyunge kakange ngerti cengkok Banyumah, cengkok ngapak kaya kiye. Betul. Lanjut. Oh, omong aku sarap kejepit mau. Bar kena sarap kejepit. Aku tak salamane karo Mas Agus. Bagus ngapunten Pak Gus. Nyong bar kena sarap kejepit lho Pak Gus. Aja kon koprol yakin temenan. Aduh, nek kon pasangan gelem lah nek kon koprol. Siang Pak Agus. Sehat nggih? Lajeng siang Rama. Mbak Uti. Sehat nggih, Mbak? Juragan sembako. Juragan sembako. Pacitan nek penake ditokne Pak Agus. Ya ndang ngewul Pak Agus, penak. Ora nganget to, Mak. Panas, panas, panas. Alah reng. Oh, dan janjine pripun Mas? Janjine kepiye? Aja masuk-masuk. Aja mepet-mepet. Parikan. Parikan Pak Agus. Anak kardus wadah sawo muga Pak Agus panjang yuswa amin dari kowe Rika apa ki ya paling ora takon ibune sapa jenenge asmane siapa siapa Ibu Sri Ibu Sri priwe nyong ora tau parikane ilah ana pari ana pari dewadai kerdus mugi-mugi Ibu Sri apa ayo ora ngawur ayo ngawur yo sampean ki engko ora bayaran kok yo muga Mbak Sri nek us apa us us apa ayo golek ono lah sing maringi sampean Bu Sri bojone Mas Agus
Nah, iya ngono. Ngono kuwi. Terus Pancen Bu Sri bojone Pak Agus. Niki Pak sinten Mas Kalimo? Bapak sinten niki? Pak Sunardi. Sunardi. Numpak bendi. Neng kutha Solo. Muga Bapak Sunardi panjang yuswa. Amin. Nah, Ibu kok kabeh sih? Ibu Murniati titi tuku peniti neng Kebumen tuku peniti dewadai plastik mugi Bu Murniati tik nek maunya arep duit lho tik apa ya tambah cantik nah mugi Bu Kurniati tambah cantik nek omnya ini omnya siapa namanya om namanya siapa om Pak Dewan Pak Miss Kuswanto to tuku soto neng Purwokerto adoh temen lah neng Purwokerto nggone Seroto Kang muga Pak Kus manto kula nyuwun arto lah ya sing kuwi pada dhewe ben ombok ya Pak Kusanto kula nyuwun arto kuwi yang parikan lho Pak nawar maringe kebangetan lho Mboten Bu, mboten usah Bu. Oh, iki senes niki. Oh, tak kira bojone. Wes, kayo. Oke, yo. Ndang mlaku. Panas udan aling-aling caping gunung. Ora. Ayo. Mas Agus, yo. Hup, wis. Bagus. Mbok isin karo mantune to, Pak. Oh. Reng. Biasane nek bar joget los nyawer. Aku ora ngono. Lah ngene iki lho. Ngantek tamu teko ora digagas. Lah wong ngene iki karek senenge. Yang penting happy kok ya. Ya ora ngono. Aku samur-umur mek kamu saling gareng. Sing dihajat yono mantu no besan kok yo mentolon joget. Iki yo sing apik yo ngene iki. Los dol. Menandakan los. Tanpa sekat-sekatan, tanpa kotak-kotakan. Nah, luar biasa. Niki sih bayar mboten? Iya. Musike wau. Iya nek bar joget. Sabar ya. Reng neng kono reng. Nek bar joget iki kudune bayar ora bayar yo piye? Bu Sri, takoke Bu Sri bayare Bu Sri. Bu Sri pripun, Bu? Oh iya. Masa 5.000 lecek ya orang ngantongi lho. Iya.
Ya ora usah ditut. Metu dhewe engko. Engko karo joget to, Reng. Nak titikane. Sik to aku lho ben metu iku ngelirik. Ben metu sik. Ya, Pak. Ya. Nadyan 50. 50 yo tambah 100 ngono. Nadyan wadon sarta Pandang suarane Kalingolon apa sedane kelakon ono ning jangono Inumane banyu bening Pak Agus matur sembah nuwun. Oh nggih, matur sembah nuwun. Guyon Pak Agus, Bu Agus, guyon nggih sampun maringi berkah tak dongake panjang umur berkah barokah. Rezekine lancar, sehat, awet, ngomong putra wayah. Piro reng? Nggih terus Nggih. nggih. Piro? Iki ndek mang janji aku wis tak siapke 2000. 2000 apa? 2 yuta. Ora lah. Nanen. Ayo Pak Agus joget. Jorek kelingan. Ya yo.
Pak Agus, pripun menika? Sekeca napa mboten? Penak napa mboten? Oh terus ke perahu layar Mas Damin. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang Dik Ratna maju nggone padha mita maju Dik Ratna maju perahu layar gantian penyanyi gantian oke Ratna berdiri Mbak Mita istirahat dulu duduk dulu
botol minuman. Nyah, ke speaker rek. Ayo. Keluarga dari Banjarnegara Bapak. Spesial kader monggo. Ya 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 ya. La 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 la. Lu. Ho a e u he a e u he a e u he a e u he ya iya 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 iya. Mas Gareng niki pamundutan saking Pak Sinten. Bapak Besan. Pak Besan. Nah, Pak, diputer nggih, Pak. Derek tepang Pak nggih. Sugeng siang Bapak. Sugeng siang Bapak. Nggih. Penyanyi nek nun sewu. Nek weruh kira-kira langsung sugeng siang, Pak. Nyapa to nyapa? Kuwi jenenge ngerti unggah-ungguh nggih Pak nggih. Nggih. Ini kan kita lagi nyapa ya, Mbak. Lah iya. Piye to Gareng? Kok sensi? Udah Sensi unduh. banget. Unggah-ungguh. Unggah-ungguh. Kok undah-unduh. Lanjut monggo. Sabda pandita ratna mreselamu radya sisianku mugi Gusti milani tresnaku kekal dinawa mati Banjarnegara monggo. Marilah kita bergoyang jangan engkau bersedih entahkan kiri kiri kaki kanan bersama campur sari godemu laras pimpinane Mas Kalimo MC ne Mas Gareng penyanyine cantik cantik sangat luar biasa si iyo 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 ya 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 lala Bapak lagune lewong mawon. Napa malih Napa tanduke malih, mawon?
manut bapak Sabtu pandita ratu Trisiramu Radyo sisianku Ugi Gusti ngilangi Tresnaku kekal Dinawa mati Lewung sampun katur Pak nggih. Yuk. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mung kalan nafsu Yuk.
Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten landalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten landalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku
Matur suwun Pak RT Wahono, sehat sukses selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking para rawuh kakung sumawana putri, para sepuh bini sepuh hati sepuh ingkang satuhu kinabekten pambayun pambating praja satra ing nagari ingkang pantes pinundi dalah kinurmatan. Khususipun keluarga ageng saking Ibu Murniati saha keluarga ageng saking Bapak Agus Supriyanto adalah Ibu Sri Suyatmi. Kawula nuwun tentuipun kawula minangka silih salira saking Gotek Muara Laras ugi Fajar Gemilang Audio Sound System ugi wonten Dana Production. Tentuipun dalu punika badhe nglajengaken langan suka parisuka pitalemon wonten talemipun Ibu Murniati ingkang ari kaledangan prasaja punika. Inggih menika sampun Angrajik Sekar Sumpaka Mulya Nuha Putra Mahargya Siwi putra putrinipun inggih menika Dia Ayu Nisa ingkang sampun jinatuh krami kalian Bagus Wahyu Widodo. Mugi-mugi pirang-pirang nganten benjangipun saged bangun bali wisma kanthi sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi enggal-enggal dipun paringi putra ingkang soleh utawi solehah. Amin ya robbal alamin. Boten panjang lebar tentunipun
Anggen kawula matur langsung badhe kawula jumenengaken artis berhubung saking Gotek Muara Laras. Nggih menika wonten Tiah Ayu Mita Prayitno, wonten Tiah Ayu Siva, wonten Tiah Ayu Ratna Irawan, ugi wonten Tiah Ayu Tika. Tentuipun ugi sinenggung kalian Kang Mas Gareng Su Gilar. Monggo all artis berhubung saking Gotek Muara Laras tentuipun jumeneng nglajengaken langan suka parisuka wonten ing Rigal Wedangan telu punika.
Batek beksan niku pripun? Nggih. Oh, Nggih. jadi penikmat aja Mbak. Menikmati saja. Monggo Mas Kali mau gentenan. Catatan. Catatan sak srening Sampeyan nek urung request lagu apa nyanyi apa? Oh, Madiun Ngawi rong diwehi, Mbah. Masya Allah. Bar iki Iya, diwehi, toh, Mbah. Mas. Ah, mbahku lho ki mbah tokku lho. Madiun Ngawi rong diwehi piye Masya Allah. Ketledor Aku mlayu rono mau lali. Lali. Ngapunten Ah. nggih. Ngapunten bar iki diwehi, Mbah. Tenang, Mbah. Sing penting Bu Sri seneng ngono aku melok seweneng ae. Tenang pokoke. Catatan sak jroning